Lagi niki konco anyar kabeh. Lu baru ya. Iya, baru. Terima kasih motor Subhan nuwun. Monggo, Bos. Bukan dari beliaunya tamu, bukan kita. Ya wis tenang to, iki balane kabeh. Iya, betul. Monggo, terima kasih motor Subhan. Monggo. Oh enggak Mbak Rini. Boleh ikut nyanyi enggak apa-apa. Nuturi kaya kiai. Sambil joget. Adikoke wae 5 botol joget sih, joget. Terima kasih Mas sudah. Terima kasih Mbak Rini ya. Rosa awakku mandek sih. Iya, mandek sih. Diudani Mas. Diudani nggih mugi menika dados berkah saking sedaya berkah ingkang rawuh hujan nggih. yang membawa berkah. Nggih, hujan membawa berkah. Dumateng sedaya ingkang rawuh, gugusipun ingkang hamengku gati panjenengan bawa bajuna sakutra. Monggo lajengaken, Nduk. Samir A. Oh. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bagi pandemi ditinggalake Selamat tinggal kanca kulere nondukan yo gak kuat mendem kuwe ora kumat wis muga-muga mung ora umat temenan ya Mas. Amin. Wis mari ya. Mari ya, mari. Aja bingung. Aku wis kondi cium marake ciloko. Wih. Aku wis matur mendem ning omah lantur. Cuman ngamuni nuturi kaya piyayi. Kita kelahi menangan dasar cemil. Rata gagat penting bisa tubuh berat
ditinggal kanca kuleren nonduga atau gak no kuat mendam kue ora Iki mau ora kleru to, Mas? gimana? Ora kleru to iki mau to? Iya wis ngono iku. Pamundutane ra kleru to? Enggak. Oh, bener.